lanjut lagi, kita cari sarapan buat Pak Tukang. Nah, orang gelem segone dhewe ger kalau orang gelem pengene pengene sego sayur gone mie dasar. Istilahnya dia kelangenane mie dasar. Ini kan enak anu kalau butuh anu tebang kau pecel kalau butuh kau sayur kau jangan gini mie dasar berarti dia kangenan mie dasar anu mie dasar lo mana biasa ayo mulu kita kok enak kita kok serik muni serik ya orang jaluan kono tak aku rego-rego enceng aku biasa ya. Jalan. Iki teko pantunane ya. Pantunane dudu dasar. Yen tukang njuk kok tukang gali deker jenenge Pak Mukayan Gentong, tak teko sego iki tak teko sego pecel jare alun cuma sego pecel alun teko ono sojangan. Sojangan gone mi sapa? Ya njuk mi dasar. Oh mi dasar. Kakenane mi dasar berarti aku ngono. Ya. Pandok kene jenenge ya enek dasar piring ya, Pak. Iya. Kaya klangenane mak kemis ya klangenane dasar nggih. Tapi serbombongan lho, kene ra serbombongan. Tak kebobong mencet ning. Dari cedak kota, cedak pasar. Ya wis kaya ra apa. Sayure. Kasih, Mbak. Telur boten apa? Iya. Ya buka, Pak. Iki rotine buka, Pak. Ngamuk kulo rotine. Bukae dibuka, Pak. Dibuka, Pak. Kelundung ada di sini. Kelundung kelutuk sen. Berapa mbak? Tunggu di. Biasa mau. Biasa ini. Saya pengen nasi sayur yang berdasar mantu lagi di depan masjid. Tengah masjid Mulyor. Oh. Mau ada Rio. Tempe nggih tempe. Ambil dek tempe. Penuh satu, Pak. Oh. Tangan apik to, Dik. Wis lanjut terus iki sarapane ngene iki wae enak iki. Sumur ya Pak, nek sumur gali deker nek sing gawe omah iki wong kentong omah kentong ya ora sarapan. Halo kalau Pak kan Pak bayari misan marot tuane Mbah Lun. Heeh. Marot tuane Pak sapa sini anae Pak Iwar Sintut Warsinah Pak sapa Pak Sintut Pak sapa anae Pak Warsini ya Warsini pas aku war kidul. Sarapan nanti nih saya. Kesarapan berapa? Bersarapan kan. Ini bersarapan mbah wau, angge kelan wau. Susu biar lah aku tangi turu kok. Lah tak belanja no kita anggo Pak Tukang. Tak belanja akeh kalau longgar ora sik. Lah iki wau prangane arep untuk kono. Sego jangan kene. Muni dasar. Iya nek muni dasar lolon-lolon aja banter-banter. Sebetulnya kayak sekolah. Dasar sorbombongan dasar pasar merah benten dong nggih Pak nggih dasar sorbombongan iki sapa ha monggo gak ngerti anune mak kemis wis ayo sarapane wis berapa Pak sarapane bahan kan bisa Mbah Nang ada terus ditong paket Mbah Nang piro Mbah ngitung pisan Mbah. Perlu peng telu? Walu peng telu 4 likur. Berapa sih karek mangan?
Oke, Mbak, tak apa-apa, Mbak. Udah alhamdulillah, Mbak. Potong rambut dino, Mbak. Oke, sukses sukses kok. Amin. Bumbu dasar. Pandok. Ndak kok panggang, Mbak. Panggang ya, Mbak. Iya. Mangga, oh baik betul ya. Mbak, jenengan pun, sampun, hitam gede, Mbak. Maaf, baik. Oke. 18. 18 napa kula? Kula kalih 4 likur. Kula 8 ping 3, 4 likur. Nggih. 4 likur kalih 18. 4 likur kalih 18 berarti 4 loro. Papat loro kliki tempene nafas tunggal. Wis gak bayar, Pak. Apian, Pak, badasar akhir jeneng badasar pokoknya alhamdulillah redek tenan, Mbah. Samangger. Pokoke tarung-tarung kowe sukses. Alhamdulillah, Mbah. Amin. Dongane wong sepuh, matur nuwun didonga-dongano ya Allah. Ya Allah. Nggih. Salah kan anu 42 Mbak. Nggih. Lah minume Mbak pun panjenengan hitung. Pun sak minume. Mbak iki lho Mbak Warsini, Mbak Warsina pun. Sak pun. Nggih. Pun Mbak, makasih ya. Terus selamat makan Mbak, pun sak mombe ning nggih. Pun Mbak, terima kasih ya, Mbak. Iya. Oh, makasih Mbak Kong. Oke. Pulang nggih Mbak, sami-sami. Yuk. Apa le minum. Minum. Makasih Mbak Dasar. Rokok. Tuku rokok, guys. Dan ya mau tak omong wong wis siang. Heeh. Langenane midasar. Jaluke midasar tak pakane ngene midasar iki. Asar. Akhire ngene iki corong. Sotengan iki kok ngedono rafang iki. Kuline wae Jawa kuwi. Mi apa? Yo, baleni delok wong arek gedung-gedung. Aku ning gone semi aku mau aku parah brakah sesuai. Brakah. Semi kok. Wes aja rene. Aku gak sik iki karep. Ayo, Dek. Ayo, Mbah, ning gone rat pokoknya. Rat prene. Cek blenger iki. Apa di? Ada kopi sih lo. Sedot. Sedot ya, Ben sat dibujuk langgean. Tapi engko dukar-dukir ora entuk banyu. Oke. Ayo baca sarapan, Mbah. Oh, mantap lah. Monggo, mandal. Nyapa sontek Pak Bajoyo klub kok anu ke pecel pacare. Bajoyo sapa le? Bajoyo Mbah Kayan iki. Mbah Kayan. Bajoyo kae. Joyo tek isih uman. Joyo aja. Joyo kae kok mare wonge pinter ta. Dadi kepinteran dadi kebablas nah kae. Aku ngelewati. Wes awak nek apik Joyo. Nya sonteng kok dindek mae iki. Piye grip ora iki mbol aku sing muni sing dhewe kangenane iki lho. Monggo Lur, sarapan Lur. Oh ya, manung tak pin. Mbol ayo kowe komplain karo midasar esuk. Nek delok kira no omong ae tetep protes apa-apa. Aku diladeni kok protes ae ngono. Dasare kaya mati nyebut yo. Sing lanang sing lanang ya karo anake lanang. Dasare sapa to? Lore masjid pas iku. Arepe masjid. Lore. Lore masjid. Masjid merah. Merah. Nek iki mare yo ora wong kene dadi kak romi dasar. Arepe bengkel. Iya. Nek wong kentang ngepung ngono nek wong asli kene tetep midasar nyaut teh. Nyaut kabeh. Nek kowe mareke wong Borneo mareke
Wong aduh. Lah ya wong Borneo iki marai. Ora. Ketut apa ya? Ketut. Apa sih ditandur ini? Orang. Oh, ketut orang gara-gara. Pola makan udah ya. Pola makan harus dijaga. Apa sayur dia ora usah, raciane ra kaya tangane mak aku ngono. Pokoke bebe-bebe langsung peluk campur dadi siji ta bakayan ngene ngono kok aku. Rai ta ya jangan kuno ngene iki. Iya. Piye mak? Piye rasane piye mak? Mari mantep. Enak, mantep ya masakane. Masakan jangan kuno. Alami kok gitu. Sing mangane biasane sumari ngepung. Ya, loyo-loyo ngono kuwi. Heeh, mangan dari kono. Nek sumari mangane ngene ora kolu. Sumari terus as, as, wanto. Heeh. Mangan dari kono. Heeh. Wis dolek dhek teko wis. Eh dadi itu kabeh sisan ngono. Mumpung aku ning kene. Ki mangan akeh mangan. Ya wis ta ora apa-apa aku mumpung gak enak. Pupuk petuk aku ora mendina kok aku. Aku sesuk ra rene. Sesuk kowe ya aja rene. Wong dhewe wis langganan wis kulino. Ya tetep rono ae wae. Langganan setia keto gitu. Sampeyan. Kaya kaya Mbah Kayan iki lho. Carane dhek gak kerja paling yo playune yo rono. Nyawang wong iki modele kok gak nang omah. Nang omah. Gak yo ora tau sarapan ae iso. Jadi yo nek sarapane ngene wong ngene. Ngene iki ya. Tapi aku bener patul ora anu. Ya aku wis esuk wis budhe jaring ngene iki anggere sangu banyu wis bar ngombe kopi uga blasan. Nek ra nang ngene wong ya tak pikir kok klangenane kok duwe duwe rasa klangenan kene mi dasar. Wong iya wong mergane ning kono ya anune njaluk rene terus kok jalukane ya rene kok. Wong ngono sing ngene. Ya aku. Nek sing ngenal malah dajing kok. Nak nang ngetane ratan biyen karep aku sering aku jlukar kae. Sik oyon kan sik. Sik jaman kae nang ngetane ratan kae pasar kae. Heeh. Ning pasar. Iya. Oh bro ya kabeh ya iku. Wong Pak tukang iki kabeh iki ning warung iki duwe kelangan. Sarapan kono enak, nek gak kono timbang ki ngene aron kono. Ngalah-ngalah. Ah, ya. Gole boi iki ya wajo. Hah? Ngono boi. Kok ngono? Wen wong muni badrul kok mbok anu kok eh kok mbok guyu lho ya cam. Ya kare iki lho santai. Nek bunga kae. Kurang ajar anak ini. Ya wong guru kan antarane badrun mbek sodrun kuwi. Kaget ora tau ora. Kowe berarti ora tau ndelok channel mae. Nek ndelok channel mae tetep Badrun ke Sodrun ke Ketut ini ngono pering sering kue kontras ini Badrun ke Sodrun ke Ketut oh ya kita ayo seger tenan kita enak mangan pada tenan nek sego pecel beh neng rasane powerih malah panas ya bukannya neng jero aku mari kena tipes mari oh gak anu sego pecel walah ini anu yang ngejo ngelak bagio walah. Tapi gue pecel kono. Gua sudah montor ini. Aku lihat sudah montor itu. Lu apa tuh sarapan? Mari kan istirahat. Mari. Wong marai wong desa iki mangane iki sing penting iki warak. Warak. Eh. Enak jek wong wong kok. Ha. Regane iki wis dana. Tapi gak kok nek wong kentong iki jarene dapak panen ora kaya mie dasar kok jarene kok. Jadi sederhana. Masakane kan sederhana. Regane ya sederhana. Sederhana. Dek nane pas Jokowi rene iki yo ngono kok. Esuk aku ke Uman kok, aku isih mergane ngarepe rek yang pian karek jangan tok ayo didoh tok iku. Tak guyub budaya. Iya kan dari lo karek jangan didoh tok lo mbek kerupuk yang ora apa-apa lah di barang mana. Iya. Nang kono tok enak koyo emang ketan jare kabeh padha sarapan ono tak jam 5 wis do teko iki. Kentekan kuwi suwe ta. Ya batas ini kan batas ini kopi ini kan angker wong ini mare-mare glek kan kuwi apane glek tenane wong merenung wong di segane karo jangan iki ya sederhana enak. Sederhana bener ya empuk
Iya tanduk ora lho kok meneng ae. Ado ora ado. Tanduk ado marai ado makmi dasar. Ganyang sana wis. Pengen tanduk tapi marai ado jerene. Jare tekok gir putu po anak jerene. Putu. Jadi landep berarti ya. Putu kuwi. Pripun, Mbah? Lah kok jek landep? Andane ora pantes ya, Mbah. Oh, jadi ora pantes duwe anak cilik. Iki banyune disedot ya. Berentek engko nek duduk berenang ayo. Aduh. Ya Allah balunge. Aduh Gusti. Awak e rasane koyo ngene. Rafa iki ingin tahu niki super duper nggih. Dipengeng yo nangis, gak iso cah. Tuakmu ngopo? Krikil. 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 Krikil wae. Niki pas. Ha, kudune cerose digang siki. Ngisore mung kok kei sarangan mung ya. Hmm. Lah aja dikok sarangan nem kae. Aja dikok. Soale mau aku krung tuak niki. Heeh. Sing duwe ngono pisan. Ngapa syuting kowe apa? Untung. Kayak ya aku iki. Wis ngono ya ngger ya, tekan omah iki tak ngadusi Rafa. Wis resik-resik neh. Wis perubah-ubah ndek bengi wis karek resik-resik. Karek nggae video wis